Karunia Audio. Nesu, engko nak. Boten. Nak tuwek ki aja nesu-nesu. Ora oleh. Wes ku terus. Kandhane yo. Ora ana sing jaluk dilahirke. Sepurane terus. Ya, nyaure sepurane jarine kok. KDRJ, thank you. Kiki Community, terima kasih. Sepurane segede ya, Dik. Ora tak sepuroni. Lah ya bapak gak iso kaya apa-apa. Ayo. Rojo Sari Squad. Kauman Geng, selamat malam. Tak caritani cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggal keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tombol loro wong tua ana kaya ora ana ngendi kasih sayane sing kaya saliyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisahan aja nganti ana dadi korban pejuang ning dalan dhewean yo ora ana sing jaluk dilahirke ning keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane kapikanane yen pancen ngene iki takdire Ori. Terima kasih.
kasih dari dulur-dulurku. Langsung disawari yang punya lagu. Sintiana oke. Kiki Community terima kasih. Deuci. Kudu tak jeduk. KDRC bersatu. Rejo Sari Squad terima kasih dari dulur-dulurku Boloci. Mas Temon, matur suwun Mas Temon. Dan boy bersatu. Raka Gogen tapi. Dari teman-teman Dina Ana Cynthia. Diwalet ora. Ayas Adi. Yen pancen kudu bisa, ojo nganti anak dadi korban perjuangan ning dalam dhewean. Ono sing jani ning keluarga sing kaya ini, tak tompo omonganane kepikiran nyeri. Yen pancen ngene iki takdire, iso buat bangunane. Margonan disangka waktane, kudu iso ngadeg dhewe, rano cegane. Kene man ana sing rusak omahe. Mandal Music bukan main-main. Wahono Geng thank you. Mas Daru. Dari teman-teman saya terima kasih dari Boloci. DUC matur suwun. Dari Kiki Community. KDRC bersatu. Dari Rejo Sari Squad juga matur suwun.